Setia Tuhu. Wah bawa. Wah ini abah-abah ki abah-abah. Ora kasih tuan rumah Setia Tuhu nak pamintaku. Ngono kae. Nimasita se aton ruta. Grojogan Sewu. Grojogan Banyuwangi. Alah Grojogan Sewu. Abah. Grojogan Banyuwangi Grojogan Sewu. Iki abah lho iki. Oh iya nggih. Monggo Pak, kersa minggah Pak, monggo Pak. Kersa minggah? Oh mboten. Grojogan Banyuwangi niki Jaipong napa kotak-kotak, Bah? Jaipong. Jaipong ya apa iso. Grojogan Banyuwangi. Ora iso. Kabeh lagu mbok kotak. Yo biar kuwi. Seni wis. Kotak-kotak. Iki bawane pamintaku ditibane Banyuwangi. Ya ora apa-apa. Ora gathuk. Ya. Awuren ae. Yo, gerajakan Pak. Gerajakan Banyuwangi. Kotak. Yo. Iya naya. Iya.
bong mobil ya. Ngapa tuh Mas? Joget iki mbok sing selamat. Nen tak tuh. Tidak ada wanita apa? Niken Salindri. Niken Salindri yang joget mek. Yo kesehatanmu, itu. kesehatane. Tidak bisa Niken Salindri itu lek joget itu wah hebah ngono Hebah, kae. hebah. Heeh. Bajing loncat. Heh. Dan jaluk izin mama sik. Ora kene. Mangkane lek joget iki nganggo rasa men ora ngos-ngosan. Lah iki jenenge nggih rasa, lek ora nggih rasa ya joget karepe dhewe diapur kok. Wis kene. Jaluk tahune. Kok njaluk tahu? Alah, Kasep nyamene. Wis rasa marah-marah ya sudah. iya tuh. Sesuk tak kei dicor sesuk ya. Oh, sesone dicor ngene. Sesone cor. Sesone irunge tinggal Ya pisan. wis gak usah marah-marah lagi ya. Ya, ini tadi lagunya apa? Ini tadi apa lagi? Ini kita kasih lagu yang kalem apa yang kasar? Oh, nyuwun. Ayang-ayang kalemen Mbak. Iya tuh lagi. Loh.